artinya ini rumah tangga yang ngene iki. Yo opo? Ketoprak. Aku mau ngenteni ning kidul kuburan mau. Kok ora nyemplung nang kuburane sih? Wah, ora ngajak. Suwe lah. Suwe ra ketemu lah kate subur awakmu. Manganku akeh kan, Mas. Oh, mulo. Kebayang-bayang wae. Jujur wae to rasane anggusane pos sik werna-werna. Pos iki to. Sabar. Ha iki asline nek rumah tangga ya ngene iki. Terus banjur katoke. Katoke sapa? Ora bagus budek. Ket sampean masuk angin. Njaluk dikeroki. Oh, kelingan ora, Guys? Kelingan mboten. Oh, berarti wedoke liya nek apa. Pritenan nang pasir kayak betutut kayak raine kae. Ayo gak rene. Amo gar ora. Eh kaya disuarani ngono wis kaya samber gelap rasane. Cedhis bintang samudra. Yo. Tapi ya kok jur raine kok kaya dendam karo aku. Iya. Lain nyawang karo kowe le melirik saja ora trimo. Ben ora trimo. Ora trimo ora sah menyang nyambut gawe. Ya madhep sing wedok ketoprak kok. Iki lakone napa? Lho Subroto karo Suminten e. Gandrung. Eh, Subroto karo Cempluk. Eh, sik tak wacake sik. Subroto Suminten wae. Endi to mau ki yo? Yo. Oh, heeh, Subroto karo Suminten. Yo. Pak Kiswan kalian Bu Ayu. Suami istri. Oh iya, minta supaya total. Wah iki Mbah. Mbah Ngatmo Jemika. Ya. Mbah iki rencana ngundang dhewe wong loro ketoprak. Ya. Pokoke adegane wong loro ya ratune ya kowe patihe kae. Putrine kae, bambangane kowe pokoke nganti jebret cangkeme. Ya. Ngadeg to semangat to. Kok ora sene. Mbok kaya liyane. Ah, mbok dare. Ya ora semangat. Bedane apa? Bedane apa? Wong ku ya pilih-pilihanmu. Le wedok padha le wedok. Padha le wedok. Nek ayu kurang piye? Kurang ayu piye? Kaya ngono kok kurang ayu. Bodi apa? Oh. Kurang piye, Ra? Bodi nek kaya buk ngono kurang piye? aku dadi ra iso omong blas iki. Ayo mangsane yo. Diajari Mbak omong. Kok njaluk tutur sinden ki piye? Ora kok mung biasa wae kok. Totok-totok, Pak. Totok-totok apa? Ha iki kentongane lagi digoleki. Lagi digraji. Iya. Arep ngobrol karo sinden. Ayo saiki awake dhewe bareng-bareng golek pangupa jiwa. Oh jarene kowe iki meteng ki senenge ra jamak-jamak kok yo. Kejaba seneng duwe bakal duwe anak. Nek adoh ning Jawa Timur ning Jakarta ra kowe ra melu. Adeke mung munggah becis merdeka. Terus sapa-sapa ditareni anggere ikat teng jajar sapa iki. Ten Trenggalek napa nggih? Kan isuk to le mangkat niku. Lah, pun cepet-cepet niku. Bali saking wayangan niku. Ngebut, Pak. Monggo mangkate jam 09.00 lho kanca-kanca. Eh, surah apa? Wae boten. Eh, lah kok le ngomong jam 06.00 iki ayo cepet mulai jam 06.00 wis mangkat. Ngoten niku nggih. Wah, kowe iki wong mangkate budal bise wis jam 09.00 kok. Wong ono wis 10 menit cukup kok. Sepuluh menit lagi apa? Menyopir. Tetap keblokan nek iki. Todok.
nglutur. Lha kok nglutur to, Pak? Ayo ki nluturi kae apa? Suasana niki medeni ngono. Den Mas Broto. Iya. Iki kaya cempluk Suminten. Heeh, aku Suminten. Weh lah. Suara ketemu lah kate subur awakmu. Manganku akeh kan, Mas. Oh, mulo. Piye nopo ngedang aku ya nopo ketoprak aku mau ngenteni ning kidul kuburan mau kok ora nyemplung nang kuburane sih wah ora ngajak ora biasane nek sampean sok lewat kidul kuburan ngono kae to iya iya lah aku ngenteni ning kono nganti sore dadi yo pangertimu yo ceplok Suminten sawetara suwe iki jan aku ora liwat dalan kono. Lah sampean saka ngendi to? Lah iki aku ya mung saka dolan-dolan mergo aku lunga saka Trenggalek. Ketahi ya Pak, Trenggalek. Heeh, Adipati Trenggalek. Aku supaya diutus Rama Prabu kinen jajah desa Milangkori mbok Murawa. Sesuk aku ki diangkat dadi nata ana ing Trenggalek. Adipati. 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 Weh, aja mung meneng bae lambene iki gobah rame kemakamet. Mbak, aku diajari omong to. Kok diajari omong? Ya cek Sumintene seneng, seneng kowe. Aku seneng tenan Kang Mas. Lho, kok apa-apa kok seneng dadi wong wedok kole? Ora kabarmu jarene arep dadi adipati. Adipati ning Trenggalek atiku seneng. Iya. Bunga. Bunga. Terus terus piye ayo omong terus terang aku ngenteni sliramu ku sliramu piye ora mundur-mundur ta ya kene lho kene aku arep ngomong karo jenengan ya ngomong sak karepmu sakjane aku ki duwe rasa sik rasa apa iki rasa jual jawil ora galak-galak to. Iya rasa apa? Rasa sing marayat iku bingung. Lho, kowe kelangan apa? Nek bengi ora iso turu. Lah ngene. Nek awan ora doyan mangan. Terus? Kowe maksudnya apa? Aku kebayang-bayang. Kebayang-bayang wae. Jujur wae to rasane anggusane po sik werna-werna. Po sik to. Sabar. Ha iki asline nek rumah tangga ya ngene iki. Wong utek kowe lho. Rupamu ki pancen ayu ning suaramu. Waduh. Ha iki ki wis salah. Saiki prasaja piye? Rungokno sikek ya Kang Mas. Aku ki saben dina kebayang-bayang. Kebayang-bayang ki apa? Kebayang-bayang ki piye ya? Angen-angenen. Heeh. Wis, ya monggo. Tak kolak-kolak to kok. Iya, iya, iya. Bayang-bayang apa ya wajahmu? Terus banjur katoke katoke sapa ora bagus budek ketoke kaya-kayane ya aku
aku tresno kalian panjenengan. Loh. Tresno karo aku. Ketemu pirang perkara kowe iso. Tresno marang aku. Ana 5 perkarane, Kang Mas. 1. Maca Quran lan maknane. Aku bawa pepeling. Apa kowe ra lingsem dipresani piyayo keh ento wong wadon nyunyak nyatake seneng karo wong lanang sikek. Ya pokoke aku tresno. Lambaranmu tresno apa? Lambaran. Apa mergo aku ki putra Dipati Trenggalek? Ora. Apa mergo aku ki bagus? Nggih. Ora. Bagus enten. Wong bagus. Wong bagus ki ora nek bagus. Jane ki ora nek bagus. Neng tresnaku ki wuto kan, Mas? Wuh. Wuto mesake, Pak, wuto. Lho, maksude ki ora nyawang. Apa? Rupa. Rupa bondo lan sak panunggalan. Ning dadi pangertimu ya, suminten. Pripun? Yen aku kuwi sejatine wis duwe pacangan. Sapa? Langsung wae. Aku wis duwe pacangan ya kuwi, mbok tuwa. Jarene jarene karo sing biyen wis putu. Ah, modar ora kowe. Aku oleh meneh. Oh. Lah kok sampean ki payu. Rupa ya ora teko. Kok payu. Engko dukun ya? Gak ta? Yen kowe tresno marang aku, mbok tulung ana ing sajroning telung dina kimpesno awakmu. Jarene sampean seneng sing gedhe. Gedhe wae nang omah wis ana, aku pengen cecil. Ngendi omah ngendi kok asana? Wah, kowe iki perlu pertanyaan kok kowe iki. Gedhe wae omah ana, omah ngendi? Omah Trenggalek. Sampean mboten kelingan apa? Dek udan-udan iko? Iya. Kula kalian panjenengan to? Ngeyop to? Kapan? Loh, sampean lali. Ngeyop dan gubuk. Sampean masuk angin. Njaluk dikeroki. Heh? Kelingan ora, guys? Kelingan mboten. Oh, berarti wedoke liya nek apa. Iya, kudu kowe kae. Niku kula kan. Kudu. Utuh, utuh. Lah jalaran aku sing kelingan. Semanten iki rak mergo panjenengan. Kae awake cilik kok. Kae awake cilik lencet kuning. Wis gedhe. Lah nika jenengan le mumpa kebantaran. Ya coba yen to. Dirono, dirono aja nyedak-nyedak. Dirono. Dirono. Lah pripun to? Yen to kowe kuwi pancen tresno marang aku. Heeh. Mbok coba to aku ki tembangno. Oh, ditembangke. Sampeyan nyuwun ditembangke napa, Kang Mas? Napa? Jaranan? Jaranan ya Pak gundulmu apa? Lho pripun ta? Jarane nyuwun ditembangke. Ini yang tak sawang-sawang kok kaya kowe iki manis tenan. Wah, pancen. Pancen kula pancen manis kok. Wah, roncet kuning bangkeane. Nawon kemit tangane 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 kaya kut apa piye jare duwe pacar akeh yo nyondro aku kowe ora iso angel e kowe dicondro wis nembango nggih kula nembang nggih aku pengen nembang. Sampeyan seneng nembang apa? Ora, ora, ora. Kono aku pengen tok tembangke ya kuwi. Nembang napa, Pak? Gugur bunga apik. Terus anggepe kula iki pahlawan apa? Tapa hatiku takkan pilu. Teraku. Kok malah nangis? Wah sombong.
Mbok madhep mriki to Kang Mas. Sik, aku tak kula niku seneng lho nyawang pasuryane panjenengan. Ya. Bae lho ya. Mbak senyum ta. Nek senyum ki ketok untune. Aja. Wong mirang-mirangke wong lanang drungune. Aja untune, untune wis gripes. Yo, bacutke. Bacutke diaja. Pluk. Ten. Nadyan suaramu apik aja mbok kira yen aku iki bakal tresno marang siliramu. Ya mengko rak suwe-suwe tresno. Tresno kuwi jalaran saka saka apa? Saka apa? Kok jeruji besi ya. Piye to? Aku ki kurang setia piye? Sampean ning kok kaya wesi-wesi kae to, tak enteni. Sak metune. Kurang setia piye gejal aku? Saben sore tak tiliki ning arep alun-alun kono kae. Saben guang wuh tak tutke. Nek klambimu ora tau salen. Biru terus. WBP. Ya bacutke. Agawe ruciting ngale Kang Mas. Kaya lesmono isih. Piye? Panjenengan mbok nyawang kula to ya. Aku agar ngrasake nganggo batinku. Aja nggo batin. Yen batinku wis gelem nopo agi tak lairke. Mbok timatke sikik, disawang. Tresno kuwi tukul saka mata. Medun. Tadi blobok. Medun. Ning ati. Lah nek wis ning ati. Lah terus mak deg-deg-deg-deg ta. Lah kuwi nyadenenge tresno. Aku yo nyok ra deg-deg nyok terus tresno kok. Aku nekat. Oh iya. Berarti mian kae? Ora deg-degan. Ora. Ning kok iso yo? Aku bingung. Aku bingung. Njuk wedange, Mbak. Kowe jan kemanen tenan kok kowe, guys. Lara. Niki to kula gandeng. Nika lo disawang. Ten. Aku ki putra Nalendra yen to aku cecaketan marang Wanudya, mengko yen konangan para kawula aku lingsem. Ora ana uang. Iki rasa dipepet-pepetke to. Gandeng. Kowe nek ngetoprak kae ya ngene iki, karo wong liya kae ya ngene iki. Ha iya. Ha iya. Totalitas kok. Totalitas ya profesional. Pak sumintene mbok ganti, Pak. Lah ngapa? Kulo tak totalitas. Iya. Kira-kira ganti sapa? Langsung ngene iki lho yuk. Ganti sapa? Ganti sapa? Ngene iki. Ya wis. Nek ngono njaluk ganti aku yo njaluk ganti. Apa ono kapan kowe? Sing bagus. Amuh darora kowe. Yo, bacono sikek le menembang. Wis, rampungno sikek le menembang coba. Lara. Sawangen to kae Kang Mas, lintange lho Kang Mas. Ora wae tendo kok. Upamane kurang ajar, Pak. Sirahku disoto. Ngeyel kok. Ngeyel profesional lho.
lintangan lho kan Mas. Oh ngaya lho sirahmu kok. Oh dibenerke kok ngaya. Endi to ten? Kae lho, sing padang banget kae lho. Endi benerke kok ngaya. Ati soto. Ora ono. Wala mripate siwer. Oh iya. Padang to kae Kang Mas. Oh iya. Lah kae kaya tresnaku karo panjenengan. Paham ta? Ora. Ngaplongo ki. Lah aku ki wong jujur ora iso ngapusi. Kaya anggere kerep digandeng kok Subroto kaya gandeng nek yuk. Set. Ah wis. Wis kaya nuntun wong picak. Wis ge bacut ki nembang. Iki gelo ana garis e kudu iki telek iki. Oh. Kuwi mau bekas kukur-kukur. Katutan. Aku ora ngerti sampeyane bojomu pian dek urung entuk kowe kok. Ana apa? Mulane tangane ana keleke kok. Bener-bener anggaranu mung usruk-usruk. Anggere ngoleh usruk-usruk suarane mak krok-krok. Kang si Natya. Kang Mas, mbok ampun ngoten niku to. Ten. Kula. Aja makmek-makmek sik to. Lingsem to isin dadi kanthi para kawula ki ngerti ki isin. Iki rano uang, rano sapa-sapa anane meng aku kalih panjenengan. Karo kijing. Mau jare nang kidul kuburan. Oh mboten lho. Lah ra omahmu nang kidul kuburan to Kang Mas? Iya. Lah mula aku sak mentani ning kono. Oh. Ha omah. Upama aja mundur-mundur kok kegelebak. Ya kegelebak. Kualek. Kegeledak kok kegelebak. Oh iya, kegeblak. Hah? Kegelebak. Geblak. Gelebak. Kegeblak. Kegelebak. Dandan ana lambe musike ya aku sesuk bakal tresno marang kowe. Ora, engko tibake sender lenga proto. Upama munduta rokmi di upama sampean munduta rokmi rokmi kuwi rambut erikmu kaya rambut ya. Jagung to ya. Bagus-bagus lho. Kok apa? Lah pripun kula niku ngelapi keringet niku lho. Wis ben dempe dilihat, dilap. Ben dilapi sing wong liya wae aja kowe. Kasar kowe. Ben dilap. Angel ganti sirah ya gampang. Asline tenanan iki. Heeh, ora iki. Lahir batin ora? Ora. Kan mawon waluk ganti wakmu. Wah. Cangkeme ayo kok dikucir.
Ngibarat wong numpak ngibarat teng. Hah? Dadi opo ngertimu yen aku ki wis duwe pacangan are? Ora apa-apa. Aku mau aku mau nopo duka saka Kanjeng Rama. Dadi kowe aja nguya aku. Rama sapa? Rama sapa? Ramana maling. Debya ngalim. Oh, Rama Dik Adipati Debya ngalim. Debya, Debya ngalim. Rama Dik Debya, Debya ngalim. Ngalim Perdana Kusuma. Nanging kula tresna kalih panjenengan. Tresnamu sing getar ana jroning atimu aja tok lahir ke onang aku. Nanging kula mboten saged. Coba to. Ora iso. Ing tlatah Trenggalek iki ora mung ciut. Jembar tlatah kowe golek wong lanang liya apa ora kowe? Golek wong lanang liya sing luwih saka aku akeh ten. Ora ana priya liya. Ning atiku mung ana panjenengan. Tenan. Tenan estu lo Kang Mas. Mulane medeni to wis. Kang Mas. Mbok kula disawang to ya. Eh. Aku disawang. Wis tak sawangket mau. Diresapi. Cek diresapi apane nek ngono kuwi. Ya upamane iki aku ki apik ngono lho. Lah ya iki ki ora ono upamane kasunyatan ten. Apa? Ibarat wong numpak perahu. Lah ngono lho disawang. Bar mangan pete apa ten? Hah? Ora ya. Bojo edan. Kita aku tak cukraro to. Lah iya makane kuwi. Makane iki apa? Apa? Mulane. Mulane kuwi nyembangi nyawiji. Ah. Tanpa. Sampeyan iso nembang to Kang Mas? Iso. Jajal. Emoh. Aku tak krungu. Aku nek nembang ngene iki emoh. Kudu ana nggon khusus kanggo nembang. Wah. Nggon khusus. Ya ayo mrana. Ha wegah emoh. Lha kok emoh? Aku ki ora tresna karo kowe ten. Ning kula tresna. Iya, kowe tresna percaya ning aku ora. Mbak heeh. Emoh. Emoh. Aja ngentrok-ngentrok kok. Iya iya nembangan nembangan wis aja ngono kuwi ora tegel aku weruh. Lho mampang mripate napa Kang Mas? Ora apa-apa. Kelilipen. Klo ilangi napa? Ora sudi. Tanpa wala. Mbok ngliki to mlaku-mlaku gandengan ora asik to Kang Mas? Heeh. Gandengan ngene iki lho Kang Mas, gandengan ngene iki lho. Gandengan sok latihan nek dadi manten ya lho Kang Mas. Sare dadi manten iki sapa? Ya aku kalih panjenengan. Kowe iki aja ngimpi to ten. Lho piye to? Aku ki wis duwe pacangan. Ya ditinggal wae. Ya ora iso. Aku ki wong lanang sing setya bekti marang wong wedok. Dadi aku ora gampang aku nelake katresnan marang wong wedok. Lah aku yo setia loh. Setia opo? Siap saat. Ing madyaning jala ni temah gunjing anggen iki mbok temempel kene iki lho
genta ora amot ten. Hah? Amot ya? Gede banget iki. Lho, amot ngene kok. Wah, aku ora isin aku. Waduh. Isin? Lingsem. Lah ngapa? Atase putra adipati kok arep dadi bojone wong desa. Lho, biasane nek wong desa iki ayu-ayu kaya aku lho. Delok sikilmu mlethek ra? Ora. Ora ombo le mlethek. Suwe-suwe ya iya. Rasane seneng sing ngombo apa sing ciut? Seneng sing mlethek apa ora? Wis. Hah? Rampungno nggonmu bawa. Temah kunjing angin jong ning pakulingan. Ya wah apik iki mau wis. Ya aku ditampa ya. Iki wis rampung itu Pak. Amanut suminten. Urang lunga kok. Suminten. Hah? Turuk. Trono gedhok. Ya Kang Mas ya. Ten. Aku tresno lho Kang Mas. Aja kaya ngono ten. Aku wis duwe pacangan lan aku wedi marang Kanjeng Rama. Mbak aku ditampa. Ora, ora iso napa ten aku. Ah, Subroto mlayu terus tak tutuk-tutuk. Aku ora iso. Aku ora iso. Ayo to Kang. Aku ora iso. Ayo to. Aku ora iso ten. Oh, iso. Aku iso Kang Mas. Tuk tuk. Terus. Tuk tuk. Ah wong subratane wene mlayu dialonke kene kentongane ya alon. Kang Mas. Sawas-sawas iki engko nyrimpet aku klumah. Ora apa-apa klumah kok tak tampak. Ora. Ten. Ku aja edan lho ten. Alah Kang Mas. Aku wis dipasangan ten. Purun nggih. Emoh aja. Ora ngono kuwi to. Raten. Mbok Kang Mas ngoten ngeten to Kang Mas. Golek wong lanang yo ten. Tok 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 tok. Sing mentrata. Tok tok tok. Mun para miyarsa pasugatan Ketoprak Mataram punggo semanten mangke sesampunipun warta berita saking Jakarta. Hadi kasampun. Ya bayaran. I gandeng sing nonton ming sithik, tiket le payu sithik ya wis anane. Dikek wong wedok. Ladies first, ladies first. Ladies first. Matur nuwun. Ya. Wes gak mule. Ora nyawang sindian kowe. Di. Mule bareng apa arep ngucek dhewe? Lah, lah ora barang. Ya mangkat barang dhewe rezeki kok aku ora ditung. Lho, sampean nduwe utang aku. Lho utang opo? Ya nduwe utang wingi kok tuku rokok wingi to, Mbak. Kok le udut-udut dudu dhewe. Tambok. Aboke udut tekku, dhewe omahe ana ka. Mak udutmu gegeden. Pritenan nang pasir.